Nyingkur caturan ala. Panglimbang 5 menit dina Kemis Pahing tanggal 19 Februari taun 2026. Kapethik saka Injil Lukas bab 9 ayat 22 tekan ayat 20. Dedalane guna lawan sekti kudu andhapasor wani ngalah luhur wekasane tumungkula yen dipun dukani bapang den simpangi ana catur mungkur. Tembung ana catur mungkur tegese ana guneman ala ora prayoga ra perlu digubris. Wong Katolik ora cukup ngungkuri cecaturan ala ananging uga ngungkuri nyatur ala amrih jagat tansaya tentrem. Gusti Yesus sing waosan dina iki medharake 3 perkara wigati kang dadi syarat utama kanggo sapa wae kang kepingin dadi penderek dalem. 3 perkara mau yaiku nyingkur diri, manggul salib, sarta nderek panjenengani. Nadyan 3 perkara iki ora bisa kapisahake antara siji lan sijine. Aku kepingin ngajak para pandemen PLM munjerake panglimbang marang siji perkara, nyingkur diri. Aku ngajak para pandemen PLM nanggapi jroning tumindak ajakan Bapak Paus Leo K14 ngenani poso wicara ala. Dadi wong poso mono ora amung ngendhaleni mangan lan ngombe sarta nyenyirik panganan tartamtu, ananging uga poso wicara ala. Jroning pesen mangsa Prapaskah taun 2026, Bapak Paus Leo K14 mrayogakake laku poso kang katone banget prasaja, ananging banget wigati lan piguna. Poso caturan ala. Ayo padha miwiti poso kanthi mlejeti basa kita, ngendani tembung-tembung kang atos lan pambiji kang kesusu, ngedohi pitenah sarta pakulinan ngandha alane liyan kang ora teka lan ora iso aweh pambela diri. Sawijining pitakonan panglimbang prayoga kapigatekake. Sapa sing bisa mesthekake diri kalih saka tumindak ngandha alane liyan? Ngetokake tembung-tembung landhep nylekit mbrongot ati utawa nyebarake kabar anane liyan kang cengkah karo kasunyatan. Bapak Paus Leo K14 manjurung umat padha ngganti tembung-tembung kang ala nocok natoni mau nganggo tembung-tembung kang semanak nggawa pangarep-arep lan adem nentremake. Mbuh jroning keluarga, lingkungan panggawean, pasaman suci, semono uga ing ruang publik. Wong tua bisa nuturi anak-anake kanthi tembung-tembung semeleh wicaksana. Antara warga brayat bisa sungpiling kanthi tembung-tembung sareh kebak ing paseduluran. Anak bisa pirembugan marang wong tua kanthi tembung-tembung kang kebak ing pakurmatan. Ora mbanggil, ora mrengkel. Para tresna PLM kinasih, para penderek dalam Gusti ora cukup nyingkur caturan ala, ananging uga nyingkur nyatur ala. Monggo padha ngisi mangsa Prapaskah kanthi nuwuh ngrembakake kahanan ayom-ayem jroning pasramungan kanthi poso caturan ala. Muga Gusti ngijabahi niat-niat becik kita. Tuku kloso ning pasar wedi ditaleni nenem-nenem. Sugeng ayati poso kanthi ati tulus lan suci, amrih urip tansaya ayem lan tentrem. Suawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama Sang Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.
Gusti Yesus nyuwun kegiatan dalem amrih kawula saged ngayati mangsa prapaskah kanthi ngendhaleni nyatur awon selaras kalian karsa dalem saengga wonten titi mangsanipun tembe kepareng mahargya prastawa kamulyan dalem. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama sa yang Putra duwin yang Roh Suci. Amin.